maju maju. Prabaten dure mangerti jana aprasetya armane
kuwanemmu nggonmu mancai gurumu kondang ngumandang sajroning jagat yen to Pandhawa kuwi gudang-gudange kadarman gudang-gudange kabecikan nanging saiki ngataninti kowe ngaku dadi putrane Kanjeng Rama Begawan Durna kowe ngaku suwita purwita marang panjenengane ning saiki sawangen Bapa Durna mung kari layon kowe lan Pandhawa kabeh dina iki aja dadi wong sok suci kowe aja dadi wong sing sok temen ayo kowe Gunemana Werkudara saiki layone bapakku kawanen rene rasa butangisi marsuding Gusti weweta dipun wastos aja dumeh bisa mumpun yen pantes ugi sanadyan mung saged yen pantes lesu-lesan kawis para ambalasan wanjaning prajurit sagung prawira wasamya tekek lena panono
kang katicir atut nggih sang guru pati tumawur mangawur-awur-wuran tengaraning ajure Komaguru kongso tatakaya putulawar panjriting turang gesti perkata ingkang dwaja layu sobit nuwun mangke anak Nger Prabu Duryudana kula saged ngraosaken menapa ingkang dados penandang ingkang kalenggan menika paduka raosaken jagat sampun nyekseni umat sampun ngakoni yen to kalenggan menika paperangan ageng Baratayuda Jaya Binangun sampun kepareng kelampahan nanging kula suwun kanthi sanget paduka ingkang sinuwun kedah emut kalamun to Bratayuda Jaya Binangun menika sampun minangka gegaran paduka lan ugi para wadyabala sedaya lan kula mangertos pinten to gempunging penggalih paduka anak Prabu Duryudana anggenipun ngurbanaken sedaya katresnan paduka ingkang sinuwun nanging Nger kalenggan menika pun bapa ing kepatihan kepareng sowan lumarap wonten ing ngarsa jengandika kepareng bombong penggalih jengandika monggo ibarate tiyang ingkang nedengipun sare kula aturi wungu monggo kula aturi wungu Baratayuda menika katutukaken monggo kula aturi paring dawuh dumateng ingkang abdi ingkang paman ing kepatihan paduka paring dawuh paman Sengkuni mara gage maju jroning pabaratan brenjang-enjang dereng ngantos pethèking surya kula ingkang sembada nyangking sirahe Pandhawa pripun sampeyan wau kandha pripun paduka monggo kula aturi paring dawuh paman Sengkuni monggo kula aturi majeng jroning pabaratan kula ingkang badhe sembada nyangking sirahe Pandhawa sing ngandel mawon sinten sing percaya mawon sinten sampeyan wiwit saka Purwa Madya Wasana wiwit saking Kuncung nganti tekaning Gelung sampeyan ora ana guneme mung kejobar mateni Pandhawa ngirnakake Pandhawa ning nganti sakniki mangsawang wadyabala kula sing wis modar wong pira
wadya balane Duryudana wis padha tumpes tapis tanpa tabet. Mung kari Jen Prabu Duryudana kalih sampeyan isane menang Kurawa musuh Pendha nganggo dalan sing pripun? Sampeyan biyen tau guneman janji sampeyan muluk kaya dara kekalangan. Sampeyan paring dawuh kalih kula nek sampeyan dadi patih ten Ngastina. Sampeyan iso mateni Pandhawa Kurawa karo Pandhawa mantabrake dadi perang Bratayuda Jaya Pinangun. Sakniki pundi buktinipun? Sampeyan mau kandha yen to sampeyan wis maju ning pabaratan badhe ningkes Pandhawa dinten menika mangbukteke dening Duryudana lan jagat yen to Sengkuni iso mateni Pandhawa. Tak tampa kabeh dawuh pangandikanmu, aku njaluk pangapura dina iki tak jabel basaku. Dina iki tak jabel basaku. Dina iki kowe wis wani ngelok-ngelokke karo pamanmu. Kowe wis wani ngunek-ngunekke karo Pak Likmu aku Sengkuni. Ning kowe kudu ngelingi kowe mbiyen dadi ratu ning negara Ngastina, nek ora iguh pertikle Pak Likmu iku ora bakal kowe iso dadi Pak Nalendra ning negara Ngastina. Saiki aku gunane apa kedungsangan saka Plasa Jenar nyang Ngastina? Mung ning kene dadi keset, mung ning kene dadi patih. Elek-elek aku ning Plasa Jenar ki pangeran pati. Umpama aku iki gelem ning Plasa Jenar dadi ratu, ratune ora ana liya mung kejaba pamanmu Sengkuni. Ning aku plalah mapan ning negara Ngastina melu mbakyuku Gendari. Puluh-puluh nggonku bakal dadi margolan sarana. Mulyane para Satakruwa klebu kowe dadi Nalendra ning negara Ngastina ning ya wis ora apa-apa. Ya wis ora apa-apa. Kalungguhan iki tak buktekake dening jagat Sengkuni sing saguh mateni Pandhawa kowe lungguh jenak ana kene delok pamanmu maju ing